Selamat pagi guys, happy weekend guys. Sudah kembali lagi di kandang ini. Langsung saja kali ini kembali lagi di home base PT Perketongan Mandiri TBK. Kita akan membahas tentang iki sapi iki lho. Iki keluhannya piye iki lho, keluhannya munting. Nah, kita akan membahas tentang luka pada sapi ini gitu. Ini kemarin habis dipotong lagi, yaitu catake. Ya, ini adalah 5 kali pengobatan, jadi setiap minggu nanti disuntik. Terus yang penting-penting lho Kang, catakan kuwi dipotong nih. Lho Kang lukane. Nah, kuwi lukane lho, gitu. Jadi gowedi gitu, terus dipotong. Nah, iki lho bate Kang iki. Enek batik, terus karo cairan khusus yang diberikan oleh dokter hewan. Nah, kuwi cairan khusus yang disemprotkan untuk mencegah terjadinya set. Nah, ngono kan disemprot-semprot ngono kan. Nah, ini cairan khusus. Sehari bisa 3-4 kali disemprotkan pagi, siang, sore, dan malam. Supaya ora neng sate lagi keluarnya piye kok mundur iki. Lele. Keluarnya kok ngono kuwi piye kuwi. Nah, kuwi lho Kang lukane Kang. Ku perih Kang ya iya iki. Perih tenan kuwi. Luka hatiku, lagu Angkasa kayak gitu kuwi. Itu terluka dan itu sangat perih. Ya kayak mengkono kuwi Kang, lagi iki duwe sapi plendingen lagi keluarne piye iki dibenakne sik apa piye iki keluarne kok mundur. Arep kucul iki, wis benakne sik Kang keluarne Kang wis dikalung neh. Nah, kuwi lho Kang lukane Kang. Lah, tak sepil Kang. Sik. Nah, kuwi ya digodhog-godhog Kang, semprot sik Kang. Digodhog-godhog Kang. Iki perih Kang, ya perih jan wi. Perih Kang. Perih. Oh, dikipas-kipas lho Kang. Oh. Dikipas-kipas nih perih. Nah, ya kayak mengkono kuwi luka cacaan pada sapi. Demikian jangan lupa subscribe, like, komen, dan share channelnya Tukang Arit. Kalau tak zoom Kang tak zoom kalau. Oh, luka nih. Nah, disemproti. Benjo dirubung laler. Ya wis ngono Kang kita lanjut arek ngarit golek pakan. Iki wayahe nimpal bareng lho. Oh, kamu ngono kuwi.